Berarti ayamnya digoreng karo nuklir, Mas. Emang tol. Emang kabeh. Kabeh. Aturan uripmu aturan dhewe. Ayam digoreng karo nuklir. Ayam digoreng karo nuklir, matamu ana Mas. Ayam ini. Ono tuh minyak goreng terbuat dari nuklir. Tapi kok pas masak kebedosan cangkem. Kena radiasi mah mati apa? Masa tolong ini. Kowe mangan apa Mas? Tak jelasno. Mau aku guyon nuklir ki guyon aku ki lah kau mangan ayam. Nah, kok dikomentari berarti ayamnya digoreng nganggo nuklir, Kang. Wes. Aduh, nyang. Bali wae anu Sunda yo. Sesuk aku Bali anu Sunda. Aku mangan tenan anu Sunda cuy. Besok kamu akan tak jiwit, tak embek-embek. Bukan Sunda, besok tak jiwit, tak embek-embek, tak gulung-gulung. Setat jam piro Mas? Ora arep balapan aku. Aku ndak arep drag, ndak arep balapan. Kok iso setat jam piro? Ndak enak, ndak. Nek manggung ki mulai perform jam berapa? Tampil jam berapa? Ora setat. Nek setat ki balapan. Beda kuwi, Kang. Tampil jam piro lah kira bener. Tampil jam 8 Kang. Iki durung kados budal. Bedanya apa Mas? Apanya? Apa? Gak tahu ngomong apa itu. Bedanya apa? Beda. Setat ki digas. Nek tampil mulai tampil. Iya. Nggak capek ngambil terus ndak? Aku nangis terus sayang. Kowe ning ndi Den? Ning omahe maratuamu. Ngapain? Lah iki anakku sing ngomong ning Jepara. Iki lho ana tulisane tuh ning dhuwur Jepara. Ote kowe ning ndi Den? Matane lho. Ngapain ke rumahnya? Ning maraton sih. Iya. Yo ngantem sing iki lho sing takok iki lho. Oh, ngono tulisane Jepara. Ote kowe ning ndi? Sedih. Live ora ono Sunda ora seru. Pengen seru yo ndelok live karo numpak kora-kora. Wis seru. Pengen seru to? Numpak kora-kora. Dadi iso ndelok live ku karo wah!
Wah. Ngono. Minggu mau komentar mesti live-nya Mas Dini seru, padahal kowe yang seru numpak kora-kora karo ndelok live-ku. Ayam nuklir. Gaya usaha gue bolontang. Ayam nuklir digoreng menggunakan nuklir. Gak penting belas jancuk. Aja tenanan lho bolo iki guyon. Engko diguyu wong kowe buka usaha ngono kuwi. Aja. Bercanda kuwi. Diguyu engko. Iki wong cah gendeng wae buka ayam nuklir. Ayam kok di goreng nganggo nuklir. Patah ki otaknya, patah ini orang nih. Komentarnya cowok apa cepet ya sih kayak semua cowok ya. Iwak nyambi, ora iwak pitik bola. Ndok nyambi mau lho sing jarimu telur gulung atos sing nganggo ndok nyambi mau lho. Nyambi mau lho. Alon-alon komentare sing menak diwaca kok sok. Komentar sebagian rada ketok lul. Kuwi boleh jam piro, Mas? Hah? Kuwi mbeleh jam piro? Apa pitik? Iki waktuku kowe teko iki mbeleh jam piro? Pertanyaan apa kuwi neh? Aku apa ya kudu cross check iki nek arep tuku pitik. Mas, ini ayam dari mana? Nyembelihnya jam berapa? Sopo sing plaur takok ngono kuwi? Ning restoran atau ning hotel sing nyediakne ayam bakar. Ini adalah bukti kalian itu kakean rengkeh. Uripmu jadi kakean rengkeh. Mbadok arek mangan ae. Ora usah teko mbeleh kapan. Gak perlu. Takok pisan perternakannya ayam iki kondi. Peternakannya ini ayam dari mana ya? Sebelum tuku ya. Jadi misal iki buku menunya. Buku menu Mas Dini mau pesen apa? Ya ta. Set. Ning kene ono bebek, ono ayam, ono terus aku macak mikir. Ayam bakar ada ya, Mas? Oh, ada, Mas. Jantan. Ada, jantan ada, yang betina juga ada. Nah, pertanyaan sih wajar aja. Kalau boleh tahu, Mas, ini kandangnya di kota mana ya? Kandang apa, Mas? Kandang ayam yang mau dimasak. Oh, masih mulai emosi. Mulai emosi. Waduh, Mas, kita kurang tahu ya kalau masalah kandang. Soalnya kita langsung stok dari ayamnya langsung dari warga. Misal wongnya jawab ngono itu des. Terus oh, aku kan ngono. Iki terus pertanyaan mau ki. Masih kan gawa buku menu to iki. Karo gawa pulpen. Pulpennya lincip to sama. Misalnya pulpen. Kan pulpen arep nulis sih lho, nulis sadar. Mas boleh tanya lagi enggak? Aku mending ngono itu. Terus bakule, iya Mas silakan. Ini nyembelih ayamnya jam berapa ya? Masih meneng. Ini kan pulpen gitu, ini kan lincip gitu. Iki langsung dicekel-cek ngene pulpen iki gitu. Baru jojone lambimu tok. Gak penting blas.
Jam piro iki pitik arep dibeleh ora peduli sing penting ayame menak. Ayame enak sing penting. Mosi aku. Iku lho ya. Sudah. Yang sudah. Yang sudah ya Allah. Sudah cukup. Iya, gendeng iki. Aku arep iso. Iya, sana. Ayo. Yang sana yang sudah sana. Engko tak periksa ning dokter yo. Iso. Mana sih buku menunya? Tadi kau pakai mana buku menunya? Ini. Coba lihat. Kenapa? Oh. Belinya jam berapa? Kan ya bocah-bocah ki aneh-aneh. Wis ya, Bolo. Selalu aku tak adus tak bedal ning ndi? Ning alun-alun. Aku ki jek ning villa iki lho, cedak pantai. Aku mau bal-balan kok kesel. Ojo adus, Pak. Kamu menantang emosiku lagi. Ojo adus, Pak. Aku petuk wong puluhan ewu engko ning Jepara ning alun-alun ki aku selamat malam Jepara. Terus aku gak oleh adus. Apa komentare IO sing cedak aku sing ambuku badek misal. Selamat malam Jepara Mas kan. Mas stage ya 5 4 3 2 1. Ya, Deni ngene. Amune banget gak adus Deni. Yo adus. Yo mempere wong ki adus arep petuk wong sakmono bayane. Kuwi kok diingeti wong puluhan ewu sak Jepara lho aku. Kok iso gak oleh adus. Adus. Gak usah adus. Mbok wong pirang puluh ewu ngingeti aku kabeh. Bayang ngingeti aku kabeh wong puluhan bayuh Deni. Adus ora. Adus aku, sing stop bar iki lho. Paling si Ben ora adus aku adus tenan. Den salto den matane. Apa? Aku apamu mbek kon salto iki gendeng. Kok wong anu nih ya, kok tiba-tiba aku kon salto ora ajar ngomong. Iwak tapi pitik sing bener. Hah? Komentar terbanyak yang Apa? Iwak tapi pitik sing bener. Iwak kan bahasa Jawa. Pitik bahasa Jawa. Iwak pitik. Iwak pitik. Iwak pitik Bolo. Iya itu iwak apa pitik kamu yang makan? Iwak no, iwake pitik. Iwak kan ikan maksudnya. Iwak ikan iki enek, iwak kali, iwak laut. Ono. Iwak pitik iki yo iwak pitik. Iwak sapi. Nek bahasane Pak Em ini iwakmu apa Den? Iwak tempe karo iwak tahu. Kuwi yo iwak nek bahasane Pakku ya Pak Kasnan yo. Lauk. Lha Pak Em munine ngono, iwak tempe ngono. Lauk. Iwak tapi pitik. Nah aku iwak. Iwak pitik. Pitik. Iwake pitik. Iwak. Bu. Aduh. Aduh malah kena pitik. Loh kameraku kena sambel pitik Bolo. Kameraku kena ayam bakar. Alah ngelapine. Kameraku kena iki lho mau numpak ngono. Mak pelak. Malah burak naik.
저기다 이상한 저러시네. 저기다 이상한 저러시네. 저기다 이상한 저러시네. Wis bening lho. Nah, wis bening belum? Wis ya. Wis ya aku tak anu ya, tak adus ya. Ben gua ketemu neng Jeporo ya, Cah ya. Pokoknya kita harus bisa menjaga kondisi kita tetap sehat. Wis ya. Sehat dan kuat untuk menjalani kehidupan. Dan kamu yang di sana yang sedang berjuang juga harus tetap fokus, tetap semangat, ya. Urip ki ra trimo satu perjuangan. Pokoknya perjuangan gagal, berjuang lagi. Ketika gagal lagi, ya berjuang lagi. Ya. Tuhan akan memberikan kesempatan pada siapa yang tidak menyerah. Kuwi posisi ya. Nek kamu hanya 1 kali 2 kali menyerah, kamu akan dadi wong sing rugi. Kuwi lho, wis kok kiai aku lho. Rugi karo wong sing dene rebahan terus. Ayo, sapa sing lagi rebahan? Ayo, tutukno. Gak apa-apa wong tane wayahe leren itu ya ini. Mosok bar kerja esuk teko awan rebahan gak oleh kan aku kok dikira den aku lagi mulai kerja ora oleh. Sing lagi rebahan saiki tutukno gak apa-apa. Sesuk tangi kerja. Asa duduk-duduk. Sopo duduk-duduk? Ini Mas Ton makan live Mas Ton, gak mau prepare Mas Ton. Saiki ya? Belum mandi. Wis bolo sik tak adus sik. Wis wayahe manggung bolo. Ya, bolo, assalamualaikum. Dadah, tak adus sik.